Kata-kata bersyukur niku sejatuh menungso niku bersyukur kali sinter mbah. Iya bersyukur ya, ya karena awa ide we harus yang di atas. Kita hmm, balik nih modern nih <laughs> wego. <laughs> bersyukur awa ide ya perwujudannya itu bersyukur. Jadi sini manusia diberi ke, keajaiban sing diarani gusti ya. mau melangkah salah dan benar ini sudah tahu ya tahu asli tahu makanya aku salut kata-kata dulur-dulur kita Tuhan tuh maha tahu cara guru nembah tak biji serai sewu dari kata-kata Tuhan tuh maha tahu pinter jalan. ngerti tenan apa cuma kata-kata apa merasakan iki olah ini ya kata bersyukur itu sejatuh sipun menungso niku bersyukur kali sinten mbah ngoten ya bersyukur ya karo awake dhewe arep yang di atas nggih tak balekne mau kowe nggih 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 bersyukur awake dhewe ya perwujudannya itu bersyukur jane sini manusia diberi ke keajaiban sing diarani Gusti mau melangkah salah dan benar ini sudah tahu oleh tahu asli tahu makanya aku salut kata-kata dulur-dulur kita Tuhan tu maha tahu cara guru nembah no tak biji serai sewu malah dari kata-kata Tuhan tu maha tahu pinter jodhan. ngerti tenan apa cuma kata-kata apa merasakan iki oleh ini ya Tuhan maha tahu karo perbuatan nih Dewe lek ora ngantir, ora ro. kan? Nggih. Lah makane salah kan ngakoni salah e dhewe to. Ngono lho. Tapi ya piye ya Mas, aku gak wani nyalahne kan tatarane Mbahno tidak boleh menyalahkan ya. Tapi saandene enek sing ngrungokne suarane Mbahno merasa kecol nyoro. adine ya maksudku ya genten nyonyo ngono lho nggih kan imbang ya. terus lek ora ini aku kan gak nyalangi nanti kalau udah datang sisini arepe tak omongi ngene lho mas ben podo rukun opo bedane tho aku karo kuwe dadine kan podo yo mas yo podo wonge menule cara gawe sing gawe ya padha kan. Prosesi ya padha, bahane ya padha. Ya jelas ya. teko bumi geni banyu angin. Mg. prosesnya ya padha. Terus lair ya padha. Wis. Saiki sing tak aran iki padha kuwi dilogikakne ya Mas ya. Enek sampean tau krungu seprana sprene bayi lair gawe klambi ngono. You know. Kira-kira gorok ndunyo ya. iso viral sedunia ya. Bodo ya? Nggih. Okay. Mangkane sing wis sering tak rocehne, dadine kenapa enek nganti judule Kakang Kawah Hadihari, hari-hari ya. Nah nika nang alam kandungan arepe bayi lairi kan sing dhisik kan kawah ya. Okay. Mangkane dijene ne kawah, tapi lek sik nang alam kandungan jenenge si jabang mas nah, si jenenge ya. Hmm. Terus setelah kawah, si jabange sing ngiringne sing njejane ari-ari mangkane kakang kawah adine ari-ari ya yani, tembung kan kuwi jane yani, wong wis maha mitenang tentang kodene bayi lahir ya ya yow, wis penak yani. lahir dikandeni nangis karo nangyu wis kedungungan bunga harus susah Tangani gegem nggawa salah ro bener setelah ngebiar manungso santunyo iki golek kesalahan karo kebenaran kan lho dadi. Okay. Nggih. Benten nggih kakang kawadira ari-arin niku kale sedulur papat nggih. Jane ya padha, sedulur papat iku unsure kedateane ya Mas. Mangane dhati bumi, geni, banyu, angin sing wis dikungsumti antaraning manungso sak donya kuwi mau. Dadine duwe dak kuwi kabeh. terus nganti careme kakung putri ya. Manggane kena diarani bendera merah putih iki perlambangane antaraning bapak ribu. ibu. Manggane lek wong Jawa ngunae-naeni ibu bumi bopone akasa ngene ya Mas ya. Okay. Terus nganti diwujude perlambang bendera tanah pulau Jawa. Merah putih. Merah e teko ibu, putih e teko bapa. Jan perlambang kabeh kan. Menul. Mbah, hmm. akhir-akhir ini jendengan kok sering ngikutin alas purwo mbah, ya Ini enten acara nopo mbak Nopo Ya nganu leh ya Mbah Noi gelem nang alas purwo Tapi kan ya lek enek dulur-dulur sing teko monco hmm. Ingin tahu situs-situs sejarah yang mau hmm. Hmm. ini tahu sejarah yang sebenarnya Benora katanya cuma itu aja. Harus Jadi bisa yang di Alas kan? Purwoi kan ada sing situs ya jenenge gapura. Okay. Bukan pura loh ya. Gapura dulu jalan mau ke jalan ke istana. Wis ini okay. Tapi kenyataannya para pinter penelitian ya okay. Kan tidak bisa ditemukan lahirnya kapan. Nang sejarah ya lahirnya sebelum Masehi kan gur Situs-situs yang kebanyakan kan. Okay. Jadi para ahli penelitian nggak bisa menentukan hari tanggal peletakannya ya. Itulah zaman nih. Ya. Sering bangi ritual dan alas jenengan juga. Ya untuk menunjukkan situs-situs tertentu. Ya. Jadi yang ada prasejarahnya. kan ya. Ya di Banyuwangi kan ya ene sing diarani umpak songo setinggil. Nggih. Okay. Terus gumu Sabdo Palon, Candi Sabdo Palon, Candi Gajah Mada. Oke. Okay. Nah, niki kuadah, mbak, Tiang pun <coughs> niku <pokoknya ini coughs> nek sanjang Jadi <ini>. nanti <Berarti coughs> Indonesia bisa bangkit. Indonesia ini bisa tentrem ayam itu akan muncul salah satu sosok dari timur nah dan saya berpikir yang dimaksud itu siapa mungkin Mbak Nuh bisa sedikit untuk memberikan gambaran Mbak terkait dengan sosok yang akan membangkitkan Nusantara ini Mbak ya saya ingin ini jadi ini yang bisa membangkitkan Nusantara itu Dari kode alami sing ramalani sesepuh pilih sepuh mau. Ya memangnya wis. Wis biar ya. Ya sa samunnya ini menyelocet dek ya. Ya jadi gini. Sing iso nanti bisa menyatukan Nusantara sampai Indonesia itu bisa adil dan makmur. Satu-satunya yang sudah dipimpin orang yang punya kepercayaan. ke jawen. Maksude iki jawane tuntas, abangane buntas Cara belajar nang Arab iki ya mentok. Nggih. Okay. Nang spirituale mentok, wis padha mentoke kan ora bedakne nggo. Okay, okay. Nggih, nggih. Ngono lho maksude iki. Dadi hmm. wong sing Jawa. Jawa iki katampeneh siapapun. Jorok demi adil, lek wis benah yo ya adil, lagi urung Mana hmm. Jadi kata-kata Jawa ini mengunu bimamu. Nyampai bangkitnya Jawa Dipa, bangkitnya tatanan benah. Hmm. Pasti nanti akan muncul mbak sosok yang mempunyai ciri-ciri seperti itu. Pasti, pasti ba. Pasti. Ba. 2024 mbak? Uh, tidak, tidak, nih. tidak. Hmm. 2024 penataan penataan gitu. nanti bangkitnya 2025 sampai 26 2025 sampai, 26, 2026, 2026 hmm. Hmm. terkait dengan apa itu rumor Pak Jokowi Mbak yang akan di lagi ketiga periode nah, ya ini, perikol, ini gini ya Mas jadi Mbak no ya jane ini lek lek termasuk wong iki ngenggeni hati norani ya Kalau dirasakan cara puting, ya, wong cilik gusti ala wujud, maksudnya, ya. Okay. Lek di Pak Jokowi diterus ini, apa mandek jawabane dalam hatinya, terus, kan, maksudnya, ya. Ini nggak bisa bohong, ya. Kalau nggak percaya, bisa diperiksa. Hmm. Tapi berhubung negara Ki nggak ada undang-undang, tapi kan tak omong ini ya, lek undang undangnya negara ini kan si gaya ini iso salah, iso benar hmm, bener ya okay. tapi lek kodara alam ini kehendaki Allah wujud kehendaki wong cilik ya bisa terjadi juga menurut ya. tapi kenapa ya makanya Pak Jokowi saya mendengar beritanya sekarang sudah masuk ke BBB yeah. dulu pas sampan ini kan mbahnya no, saurunge urungnya pirang dino Pak Jokowi masuk BBB hmm. harus itu menurut. Jadi gini dari pemahaman Bahno, ya nanti seandainya yang melanjutkan tentang Noto Negoro mau ora selaras sama Jokowi ya, ya gagal. Jadi cita-cita Bung Karno berarti gagal menurut. Ya dari siapapun jani. Ora pandang bulu, ora pandang agama. Sing penting bisa melanjutkan cita-cita Bung Karno sampai menjadi uh, hmm. Indonesia Nusantara. Ngono lho. Hmm. Dadine ora sah pinter-pinteran. Isa-isaan le saiki iki. Nggih. Pinter wong pinter, tapi ora isa nata negara percuma ya. wang sederhana tapi isa nata negara kuwi sing digoleki. Hmm. Nanti yang bisa nata negara akhirane hurupe ora lepas teko Ora lepas teko O nggih. Akhiratnya. Ya saharuse lek min turut kodrate alam hmm. sing isa ganti Joko Widodo ya jenenge ya kudune ya kena dinggo nulis Jawa. Mulai hmm. wis muncul lek ora muncul berarti ngapusi. Sinten Mbah? Ya. Mba. <laughs> <laughs> Terus empon muncul jenenge. Lah iya kan ya saiki ya iki saiki, iki wacanen iki. Ngono lho. Ayo iki waconen, ben masuk. Iki kode alam Mbahno sampeyan okay. sing jelas wocane Le. Okay, kode alam Mbahno. Kode alam dari Mbahno. Uh, kode alam dari Mbahno. Ana kidung kareksa ing gending sangka wetan parane ambarengi. Suryo dadari kagowo toya arum, agonda arum sangka dayane jalmu kondang Wicaksono. Surambai bumi nuswantara ambangun marga utama saka wetan mangulon saka lor mangidul tansah rarangkulan pakarting guyub rukun toto tentrem kawulane senajan akeh rubidang nanging tetep tatap tawajuh sentosa Bebudene wis dadi kodrate wong andhap asor luhur wakasane opo toh sejadine yen sabdo palon noyo gengkong netopi janjini pieto karpe larasn dewi-dewi nah ini pripun bah sakit jenengan jelasakan bahan ini lah gue si, ngono, gue ingat bahagiannya poro pinter <laughs> om kuwi. Intini, ah. bah nowi kodonekui ya intinya bah intinya pripun bah ini yes perjalanan yang mau ke depan ini Wah, gila didengarnya poro para her her, lu tenan nih, gila. Kahanan sing tak jadi. Ya itulah perjalanannya Nyak Jokowi. Itu di, di kode, -kode seperti itu. Sopo sing iso bangun dalan etan nganti teko kulon lor teko gitu. Okay. Ya, niku sing tak wacakan pun kasunyatan mbah niku. Hmm. Ngkuratase mbahna no. baik Sampai menemukan yang suara begini. Dalam lubuk hati. Ini doa alam mbah niku. Nggih. ya yes, sak kira ngane ya lenggo jadine Mbah No iki wis kentaeanan go, go tetaeane politiki nggo ngono lho. Jadine sampean sing intinya tadi untuk menjelaskan teko tata to carane wong Jawa ya. Jadi ini kepercayaan Jawa nganti Gusti Alahe kitape kan ya. Terus sahadate tuntunane terus terap-terapane sembayang niki kabeh kan wis tak wiwir ya. Nggih. Lah monggo kalau kita sebagai orang Jawa jadi jangan sampai dikucirkan. oh wong Jawa ini gak sembayang ya ngono kuwi sembayange penak ngono wong membutuhkan tempat di manapun kita waktunya mengakui ya mengakui itu kan bukan menyembah mengakui Cuma. jadi tidak memandang di sana Wong Jawa randu Tuhan. Katah mbah nek saja ngoten niku. Ya tere ra duwe. Heeh. <laughs> Wong Jawa ra duwe Tuhan, tapi Tuhane Jawa ki muji nanggawa iki. Tuhan ini, ini. jiwa, Tuhan wujud, Menulai. Jadi mulai pucuk jempolan sikil nganti rambut, nggih. Okay. Ya sing ken ora tak demok, ya kuwi Tuhanku. wis tentang tuhan e. mulai pucuk jempelan sikil nganti rambut sing ora tak demo kuwi lho tuhanku. Apa bedane kaya Gusti Allah Yang widi Allah demona yo. Lah lek Mbahno iso demo wujud sak anek ning nganti dhuwur iki. Dari perwujudan sing dununge nang manusa iku nek diarani tuhan sing wujud lho. Lihatlah Tuhan orang Jawa. Tuhan orang Jawa, rasamu. Wujud, rogo, sukmo, urib, laku ningroso, kang uribi, wujud. Allah ya wujud. Bukan Allah ya. Makanya ini kata-kata aku, walah, aku sejatin ini orang Allah. Terap-terap ini, simpelnya, laku teman, lihatlah dalam siji bener aku mumuk bakal teko temene temu apa sing gayo, gayuh liwat dalan siji si, bener kuwi dalanku larocane Siti siji kan yo aku yo alah aku sejatinen nuring alah kan ngono kan nggih hmm, nah bentene alah wae aku niku napa ya beda to nah, ya saiki ora beda piye tulisane beda kok yeah. dhuwe <tuh> kan tetokan budhekan ah, Allah nggih, Bang. Ah, aku lek Allah teko sing Allah, <tuh> lek Allah teko Mbano, nggih. <tuh> yeah. yeah. Lek alam jelas aku langgeng anane eme mandgal. <tuh> Allah aku langgeng anane hane hawa sing iki. Lek Allah teko sing muni Allah. Penak to? Engko aku ngomong salah. Bener. <tuh> Malaikat tem jehule kuwi sinten, ba? Mas? Ora duwe. Ora seneng. Rasa jatine awake dhewe kuwi mereni diperintah rasul. Engko bali ya kata rasul. Rasa sejati kuwi rasule wong Jawa. Wis. malaikat gak duwe Lek sing ngomongne malaikat no malaikat. Aku ora ngliwati malaikat, tapi ngliwati rasul. lek ngetutne ajarane Sunan Kalijaga, ajarane sing tak tut nih Tapi teko wawasan Sunan Kalijaga ngangsua kaweruh sing tenanan kabeh linuwih aja kan ngono to Le. Dinane nggih jaman nang Malang kan wong Jawa dinane iki kudu nantang arus kan ngono ya. Dhisik ilange Jawa kenek Banyu iline Sunan Kalijogo tapi ajaran putih ya kena ajaran Sunan Kalijogo putih nge, nge. Saiki untuk mengembalikan ajaran Jawa harus melewati ajaran Siti Jenar ajaran Abang Ani Sunan Kalijogo ngangsu karo sing tenanan kabeh ojogoro kan satu-satunya benar ya Jadi yani sing wani ndesek balik ajaran Jawa satu-satunya ajaran benar ajaran kapitayan Jawa di nusantara. Hmm. Ajaran Sunan Kalijaga ya, Mbak. Hmm. Sunan ngangsu karo tenanan, ten ten kali kabeh kang kabe kabe hmm. tapi aja goro. Kabeh menungsa wis ora iso sik goro ora. Nggih kada angel dilakoni hmm. yen kan. Nah, satusipun Sunan Kalijaga niku wujud napa sebatas ajaran? Ya sosok to. Dulu perwujudan. Siti Jenar ya perwujudan. Dadi Siti Jenar Kalijaga iki anu saudara, kakak beradik. Bagi orang yang percaya, mbahno ndak harus dipercaya kan ngono kan? Nggih, Nah, ora dipercaya ya ra <le>. ya <tuh> Eh, istirahat. Istirahat dulu, Mbak.